Cek, bisa ngarit. Tak nom yo ngene iki mbakku. Penting sih. Najan yo ini iki pokoknya. Tak nomor rokokane sudah. Ini iki ben nambah penyakit. Cepat. Cek. Makan bahaya gitu. Tuh, itu dari cocok ya karo ini gede ini cocoknya turu ah. Cuk, baduk, cuk, jarah. Abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro iki lumayan nggo pakan sapi ya urung pakan nek masak terus balik ke sini seneng gitu ini. Ya apa lho kae? Apa yang ngamini turun kono kok? Ya kenal aku wong kae. Dari to tak paranane. Ala sopa wana turu kita. Ora teko tanggai ini tingkangan turun ndi yo. Wah, leren rokokan. Iya, butuh leren barang. Perjuangan ya butuh leren gitu. Cuk, ngampuk. Wong turu padane capek tidur sukat. Wah, winteng, nom-noman nak winteng Mas. Lha piye wae enak iki yo. Le mbok bae piye? Dengumaran rokok apa aja saiki. Lho apa nih iki? Ora lagi korek dingin sore ngono. Ah, pancen gua wis ora guna iki.
Iki karo kulo larang kuwi. Jajal lo iki lho. Dandilane yo. Lek ora. Oh, ndang rokok. Ndang. Nek ning Ndang. Nom-noman kok klintenge model apa? yo jenenge kehidupan yang ngene lho. Aku ya arep takok karo. Kancamu ngene iki ngares teko ndi ngendi lho. Kowe Terus? nek penak menturu. Lah aku bandangir sakmono kae. Kowe ora ngrasakne panas-panas karo semaput-semaput to. Kowe karek ngarit golek suket. Nek wong kok baboti. Lho, jenenge kuwi kebun kita yo an kuwi. Ora lho. Bendino kok ngarit ae open-openmu apa to jane ning omahe? Jare, Ndang. Ora ora to omah pen-pen ku apa? Apa? Sapi 5, Heeh. macane 3. Heeh. Terus karo iwak lumba-lumba kae yo enek kae. Yo. Kuwi ukuran yo anjene. Kabeh pakanane sukat. Oh alah pancene ngarit ae kek nek wong ora taren pancene dibabari pisuwi ora yo lara ning ati. Lho kan wong gak roh to, Bos. Wadek. Ya pomone ro. Ayo. Dari tak tekok. Yo aku saya aku jaluk suket lek ngono. Enak ora rokoke? Yo enak to. Ya iya. Rokok nomok nglinting ora usum. Rokok dadi no. Ini sing gawene macul lek rokoke dadi terus kok. Mosok ngarit ora kelar tuku rokok. Iki digo balik iki ra sih. Ora apa-apa, gen balik rokoken. Wis, Ndang. Kayak aku krungu kae iki jere tangkone dhewe kae yo. Anu kae, Iya. meteng ae jere. Gek terus, gek sapa sing ngentengi? Yo mbah wong ngendi tan kono adoh. Ngapa ora dicekel ae? Ya yo pol kuwi yo wong saiki kejam wong wedok ae keras pol saiki. Wis ketok barange medhuk-medhuk ngono lar anu lar mentung Sanune bar ngarit teko omah di anu kok golek cah wedok di ngonokne. Kowe. Sorry bos, lera aku ora ngono kuwi bos. Aku langsung nang karaoke. Ya, mbok menawa pikirane wong iki kan beda-beda saiki. Usume ya wis kaya ngene ya ora iso dolan teko ngendi-ngendi kamar lek ditekane ning omah. Dengaren utekmu encer iki. Lebar turu lho, Mas. Longah plongo. Lah kesel lho, barang sampe digane ora rasane panas demi ngene anak bojo Ujung bahasa wae to iri. Lah piye? Lah Banyon-banyon ngono lah. Bojoku. Energik ini iki. lah bojoku makan watu nang omah. Banyon aku ki gawa terus entek tak gua tak kira ora eneng kok tak ombe dhewe enak. Lah terus wis Loro. loro jan. Heeh. Gaimu gelismen. Lah kowe iki lho ndang ora rapi, ndang. Setori ngene. Lah ora eneng. Jogo ke. Golekne opo piye? Tak tembungi kok ning Aku ndak selera karo wong-wong sing ngono kuwi. kok gak selera piye to? Wong aku yo kenal wedokan yo akeh. Aku iki karek nang bumi iki arep yo seneng. Kowe mau yo golek ode yo kowe. Selera pancen dhewe kaya yo iki yo terang bisa. Oh, koyo Ora iso dolan wis ora iso ngopi. ngalah ta ngasu aku yo dolan Jejaran malah ngendi misu. aku kan. Kok gatekne omongane wong. Lah timbang ngopi karo batur-bature ora oleh metu anggur macul ning sawah. Gawean opo? Oleh gawe Macul macul anak iya. bojo. Adek gawean Butuh-butuh opo, susu. Yo ini jenenge canom ya butuh apa ya hiburan ini iki, Mbok. Iya butuh hiburan tapi aku ngerti waktu anak bojo. Arep takok yo ani. Yo, tak kok apa? Nah, Iki nggowo ora? apa? Biasa. Apa ki ngene iki? Biasa. Ini ki awan-awan ini tuku mumpung cah loro ini ki mau enak tenan. Iku apa? Biasa. Ini lho.
Lah kowe duitmu piro? Coba ngejak duit iki ning tengah sawah kayak panas. Yo dhuwit kono omah tak jupuke. Lah. Kesuwen. Ya ayo pompong suasane sejuk silir-silir ini angine ngene iki. Beh mau enak tenan. Lah aku nek manut kowe duitmu dhisik. Ora ono bisa. Tuku opo? Biasa. Ora aku. Ayo no. Dak. Tuh teko kono. Panas enake. Ini mana bosak aku. Gendong. Enggak toh? Ayo. Yo. Lah kowe apa ronggone merek ngarep. Wis aku ndang kendang. Lah kowe apa ronggone? Wis ndang kowe ndang cepet. Keret. Ulek. Loh.